Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pahing 6 Maret 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer Rebu Awu. Para adiyuswa, nalika kita nerak pranatan lalu lintas, lajeng dipun tilang kadenda awit kalepatanipun pengalaman nate dipun tilang saged dadosaken kita mawas diri amri tansah ngati-ati nalika ing margi. Nabi Yoel dipun utus dening Gusti kangge ngengetaken bangsa Israel ingkang sampun nyimpang saking marginipun Gusti. Yoel medharaken bab dintenipun Gusti bilih boten wonten tiyang ingkang wilujeng, sedaya tiyang badhe sirna awit paukumanipun Gusti. Milanipun Yoel ngemutaken bangsa Israel amrih mratobat, bangsa Israel kedah siam nangis lan sambat dumateng Gusti. Bangsa Israel kedah mratobat kanthi temen ngakeni dosa-dosanipun sarta nelangsani tumindak dosanipun. Yoel kalih ayat 12-13 ngendika, nanging saiki uga padha mratobato marang ingsun kalawan gumolonging atinira, kalawang puasa lan nangis sarta sambat-sambat. Atimu suweken aja sandanganmu sarta mratobato marang Pangeran Yahwa Allahmu. Tasih wonten wekdal kangge mratobat lan nyuwun pangapunten dumateng Gusti. Awit Gusti Allah punika Gusti ingkang kebak sih pangapunten lan sih rahmat dhateng para umat ingkang purun mratobat. Para adiyuswa, kala wingi sinebat dinten Rebu Awu ingkang miwiti mangsa Prapaskah. Sami kalian Nabi Yoel, kita kaemutaken mawas diri ningali kawontenan gesang kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Punapa kita sampun setya nindakaken kersanipun Gusti? Punapa kita sampun estu mbangun turut dumateng timbalanipun Gusti? Menawi kita jujur, gesang kita tasih tebih saking punapa ingkang dipun kersakaken Gusti. Pramila ing tata gesang punika kesempatan kangge mratobat nginggalaken manah kita dados pendherekipun ingkang setya. Monggo kita lampahi mangsa Prapaskah punika kanthi nulodo Gusti Yesus gesang sawetah miturut kersanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, lumantar pangibadah Rebu Awu kala wingi nyata sanget menawi gesang kawula kedah mratobat nyaket raket kalian paduka. Monggo paduka ingkang berek kawula nalika kawula lumebet ing mangsa Prapaskah menika, kawula tansah caket raket kalian paduka ngetuni dosa-dosa kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang nganti, paduka ingkang berkahi. Satemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa binerkahan paduka ing sadengah kawontenan. Mirunggan kawula pasrahaken sawetawis pasamuan kagungan paduka ingkang nembe nandhang kasungkawan. Kawula pasrahaken brayat ageng swargi Bapak Kusmartono, swargi Bapak Purwanto Hadi, brayat ageng swargi Ibu Teresia Sri Suwarsih Triyono, lan ugi brayat ageng saking swargi Ibu Dewi Arimbi. Monggo Gusti paduka ingkang reksa paring pitulung, paring panglipur jati matemah brayat-brayat ingkang nembe nandhang kasungkawan menika tansah pinaringan kegiatan lan panglipuran saking paduka. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang, kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi, lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi
Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil, kawula pasrahaken Ibu Sutitah wonten ing Prambanan, kawula ugi masrahaken srek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto, kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun, mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti, mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian, kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringinanom ing GKJ Plengkung, mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman, ing GKJ Prambanan kawula masrahaken Bapak Trianto, ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno, mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden, kawula pasrahaken srek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto, mekaten ugi srek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing GKJ Karangdowo, kawula pasrahaken Ibu Gianti ing GKJ Gantiwarno, kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran, kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar, mekaten ugi ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji, kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik, kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Sunarni ing GKJ Purbo, mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga.